Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Tugina Abu Afifah. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken irah-irahan demit kali serang angka kalih. Angin semeribit nggawa ganda sawah sing lagi wae dipanen. Lan sing aneh, simbokku sing mau ngawe-awe nang ngisor lampu dalan blas ora dak temokake. Aku ninguk bola-bali perapatan tan gedhong krasa sepi mamring. Ora ana siji-siji wong utawa kendaraan sing kemliwer. Mung keprungu swara jangkrik lan kodhok saka sawah ing sakiwa tengene dalan. Sanalika githokku mengkirik sarandu, badan merinding sakpole. Semugumun aku nerusake laku mengetan. Bali menyang omahku sing udakara isih sekilo meneh. Gliyak-gliyak aku mlaku mengetan. Ngliwati ngarep SMP Negeri Sicatu Pengasih. Wektu mbiyen jenenge SMP Loro Wates. Papanku sinau 3 taun wektu kuwi. Karo liwat aku ndeleng kahanane sekolahan sing wis beda karo jaman biyen. Luwih apik lan resik, akeh gedung-gedunge, gapurane uga njenggereng. Aku mesem kelingan jamanku sekolah. Sebab ing wektu kuwi aku wis ngerti lan ngrasakake apa kuwi katresnan. Ambak ora tau kelair. Aku manggon ning kelas B. Aku apal jenenge kancaku sak kelas. Jenenge urut abjad saka A yaiku Agustinus Widodo, Bambang Harmanto, Daryo Subroto, Dwi Bimo Kastawa, Eko Sudaryono, Eti Dwi Priharti, Haris Trisnawati Haryati, Hermanto, Immanuel Agus Sulistianto, Kaharsno, Kasno, Kelik Sutamto, Kuncoro Mardiah, Mukinah, Nursih Astuti Purwantini, Rahmat Suharjo, Retno Dwi Purwaningsih, Ruswati Lestari Saniyem Setyo Yuwono, Siti Nurjanah, Singgih Midarto, Sri Handayani, Sri Suharni, Sri Suyanto, Sumiati Suparwadi, Suparyono, Supramono, Suripto Suyitno, Tarmuji Taryanto, Tugino, Tuti Hidayanti, Untoro Fitiarti, Warse Asisa lan Winarno. Ora krasa aku wis tekan pinggir Kali Serang. Aku nyopot sepatu, banjur dak lebokake tas lan dak cangklong ing pundak. Alon-alon sikilku nggagapi krikil sing rada lunyu. Ngliwati kali sing wektu kuwi cilik banyune. Ing tengah kali aku kaget. Ing arah kulon, arah kali mendhuwur, pas ing pinggire kreteg katon celorot-celorot lampu sakle lan lampu montor cumlorot ana kali kaya ana kang lagi disenteri utawa digoleki. Ana apa batin atiku? Aku nerusake gagap-gagap nganti tekan sabrang kali. Tekan sabrang kali githokku mengkirik.
Kedaden neng bis mau kumlebat neng angen-angenku. Tanpa sengaja aku noleh neng tengahé kali. Kali kang katon ireng jenggereng kaya dikebaki mripat werna abang sing pating pencorong. Kaya ana atusan demit kang ngawasake aku. Aku age-age mlayu ngingkrik tekan omah kanthi nyeker ora sandalan. Tekan omah, Simbok wis ngadeg ning ngarep omah, ngenteni aku. Aku salaman ngambung astane Simbok kanthi rasa ngungun. Lah kok klambi lan jarike Simbok ceples karo sing mau dak weruhi ning prapatan tan gedhong. Aku nuli takon. Lah kok Simbok sampun dumugi ngriya? Wau ora wonten prapatan kaude to? Simbok ngendika. Sapa sing kandha? Aku bar salat Isya, ndonga sedhela ning pesolatan, banjur panggah lungguh ning kene ngenteni kowe. Le, wis ayo enggal mlebu. Aku didhawuhi mangan. Dak jawab wis jajan soto nang Karang Nangka. Aku age-age ngresiki awak, adus keramas, ganti klambi komplit. Aku banjur salat Isya. Sawise kuwi aku medang teh gaweane Simbok, banjur leyeh-leyeh ing kamar. Pikiranku temlawung kelingan kahanan ing kali mau. Ge ana apa kok kebak lampu pating slorot. Uga nalika tekan sabrang kok kaya ana sing ngawasake samubarang lakuku. Amarga kesel aku keturon. Kecandak kowe. Ngono celatune wong wadon sing sore mau ngganteni lungguhanku. Wong wadon mau ngatungake tangane arep nyekel awakku. Tangane kumlawe banter, katon kukune dawa-dawa lan lancip-lancip. Aku endo banjur mlayu sabantere. Wong wadon mau banjur ngoyak aku. Aku nyepetake anggonku mlayu karo bengok-bengok kapiweden. Tulung, tulung. Aku mlayu terus nganti tekan sapinggire kali Serang. Jebul ning kono wis ana wong wadon cacah 4 sing ngadang playuku. Wong wadon kuwi kabeh nglambrang, ora napak lemah. Ulate sing abang mbranang katon mencorot ngegilani. Saka ilate mili getih abang sing amis ambune. Aku ora bisa endo. Sidane aku dicekel, diseret bareng-bareng, kaya diabani. Wong wadon 5 mau nguncalake aku menyang Kali Serang, sing katon peteng dedet lelimengan. Aku bengok sarusane. Mbok! Tangi le, wis adzan subuh. Ngimpi apa kok bengok-bengok? Jebul aku kimpi-kimpi kedadian sore mau. Aku lungguh tenger-tenger. Simbok mundhutake wedang putih. Sawise ngombe wedang putih, angen-angenku pulih. Simbok banjur tak critani yen aku sore mau weruh wewujudan sing gegilani sakjerone bis lan lagi wae aku ngimpi dioyak siluman wadon banjur dicemplungake kali. Simbok mung mesem banjur ngendika. Ya wis sing mesti Gusti Allah
wis paring pitulungan kanthi kuasane kowe bisa lepas luar saka godha rancanane demit wedok kuwi. Wis kono enggal menyang subuhan mundhak selak komat. Aku enggal-enggal menyat tumuju kamar mandi saperlu wudu lan mangkat subuhan ning masjid kulon omahku. Rampung aku salat sunat dikumandhangake qomat. Mbah Kaum ya Mbah Kasan Wiyono sing dadi imam ing rakaat 1 maos surat Al-Falaq sing isine panyuwunan reksa marang Gusti Allah saka panggodane makhluk kang cinipta dening Gusti Allah. Ing rakaat 2 Mbah Kaum maos surat Al-Ikhlas minangka tandha pasrah bongkokan marang Gusti Allah zat kang murbeng dumadi. Bubar salat aku lagi ngerti kedadian mau bengi. Akeh sing padha usruk ngandhakake yen mau bengi bis murni nyemplung kali Serang. Pas neng loninge kretek pinggir dhewe. Bis murni sing bar isak dak tumpaki pranyata natap loning kretek lan nyebur ana klatakan. Sopir lan kenek dadi banten. Ana sing mbedhek yen sopire ngantuk. Ana maneh sing ngira yen sopire bar nginum. Ana maneh sing duwe panggraita menawa sopir mau dadi korban demit Kali Serang sing kadang njaluk korban. Aku mung menen wae kelingan wong wadon sing lungguh ing mburi sopir. Wong wadon sing malih siluman gegirisi dawa siunge lan abang mripate. Apa siluman sakanca kuwi sing marai sopir lan kenek bis murni nandhang kacintrakan. Wallahu alam. Kepriye kae aku rumangsa matur nuwun marang Gusti sing murbeng dumadi, sing wis paring pitulungan lantaran simbok sing ngawe-awe neng prapatan Tan Gedhong banjur ora melu dadi bantene bis murni sing njegur Kali Serang. Karipta dening Tugina Abu Afifah. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang nomor 12 tanggal 21 Agustus 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos sanesipun. Matur nuwun.